Oke guys. Lah kok putune 10 dijak kabeh? Sopo? Ya apa? Gak apa-apa. Nganu bajare golek dhuwit ngeplok ning nganu e. Ning sawah. Jenenge nganu, apa ki jenenge nyewa dodong sok sesok iya, ngono wis ndamelo aku ngono. Aku numpak iki. Ora sedeng, ora sedeng, ora sedeng. Oh, cik nganu kok, cik cukup. Cukup, cukup. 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 Ya, cukup. Ayah. Hei, Bu. Dompet kamu gawa? Dompet kamu? Gak, iya, iya, tapi... Lah, apa? Gak, bayi. Cukup, cukup. Lalu cek lemari, orang bingung. Gak. Jemput duit Pak. Capek merake. Nyilih ki motore Pak Anu. Sudah sampai. Teman-teman belum sampai semua. Cek Anu. Iya. Cek mlaku dewi-dewi. Cek mlaku dewi-dewi. Moga-moga ki kok cek bagian panganan ya, Mbak. Oke. Okay. Kena kopi rek yang wis. Kopi rek, kopi rek, kopi rek. Paten isi. Ayo, Mbak. Kena kopi rek. Meme jajan tukar uang dulu. Ayo golek. Sampe ne, Bu. Eh sampe ati, Bu. Meneng aku kira ngedoli kowe, aku ngedoli pak-pak iki lho beda. Lah wis ra pake bangkrut masane. Lho. Ya, Mbak Manuara. Ya, Mbak Manuara. Korokas kene. Sakule anyar. Ora andal to. Halo. Iki lek ngenteni kok hubung ora andal lho. Kae wangi, Mbak. Kakean jadi kakean. Padha penglarise kingko. Lain bakulan iki ya sinden. Sinden, Mbak. Ben anu makan ndi? Urung, ayo joget bareng. Engko joget ya. Oke, guys, iki wangi dodol mbokku sing ngene. Tasik kathah to niki? Tasik kathah. Tasik kuat. Lah niki lho segone teng isteng andar. Ya, mangga, mangga, mangga. Mangga lo, mangga. Mangga. Kayak pengen gula onggon sih, kayak enggak rasa. Kacok kayak enggak. Bapak-bapak. Sedih aja. Oh ya. Kebun sedih aja, kadang sedih juga kayak. Ini bangkrut nih uang. Aku kayak sregep aslinya nopo-nopo. Aja dimumu ndak langsung blek-blek ngono. Naik ya. Kalau Pakde nang kene. Ayo ki lho kek lho sing ngentakne sapa ki engko? Niki lho delok. Sampe biyane ki lho. Mbak yo Pak. Mbak mana nih? Lah wong ki mung bodhe ning kabeh. Wong cul di dhewe. Hanya kok. Wong lah kalah lambene. Yo enek.
karena barang karo mosok karo wong nyomok karo kakak kene lho nang mana lho burine adik kaya ngono lho kene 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 ayo mbak po kene mbak po moga iki mam bareng-bareng yo iki yo dhuwit lho iki. Tapi itu cuma gitu. Enak kok tak kira karek 10 kena. Kena mbak An, kena. Kena lugu kena mbak An. Mbak Manu. Halo. Oh nggih monggo. Mbak apa jadi mau awet dek mau foto wae lho. Wong sitok 50.000 nak kayak mulih gedong duit lah. Ini mau ngerti. Ya, ya. Moga putus dosa niki. Sing gedhe selawe. Lah. Sing cilik 10.000 ae. Ya pun. Pas mangap lho mbake ngawur lek foto. Ora foto nang aku ora. Mangap ora kebonan. Makasih, makasih. Untuk piro? Wis 1 juta, Mbak, jok mau. Anggur wong sitok 50 tok foto. Iya, dari pan. Wes aja, sampe makanan guys tempe lho. Mbak Am memang apa? Sekone Mbak Am mungkin ndi mong. Iki Mbak Am iki apa mong? Oh, gedhe. Dari gak ngombe. Iki mang badung karo mak e. Lah, aku wis ya. Wah, iki tak coba. Mbak Am. Lah iki kan gitu. Wah, ngene. Kok arep milih-milih mak e. Ora. Iki jenenge. Iya kabeh iki tak jowo to ki mong. Eh, gue ndang sinden gak loh, kayak mau singgah kan bu Endang Sinden toh, Endang Sulastri. Iya loh, tuh kayak kok ya. Borok, barenganmu loh mak. Jawab. Bes. Wait, tuh anak ini gendut sama. Bikin fish, kalong-kalong, kalong. Sego pecel kalong. Ya no. Oh, gih. Harus sosis. Fotone. Gak sudah mangan. Fotone 50.000. Ya, ya gak sudah mangan iki. Tangkep punya. Ayo joget, ayo, ayo. Ayo joget, ayo Mak joget. Ya. Hey, joget. Wen bisa motor. Eh, tadi aku dut. Dut. Ya, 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 ya. Ubi ini kan anak repot sih. Jangan joget, ayo, ayo, ayo kak, joget. Mana itu nana? Ayo joget. Ayo joget. Penari di depan ya, kali duduk para pedagang. Bergabung menari bisa langsung masuk ke barisan ya. Oh,
Maju. Maju ya. Oke. Ya, lanjut. Lanjut dengan Beri Bali. Terima kasih untuk para peserta bubar yang sudah ikut menari bersama ibu-ibu pedagang. Nah, ini kami akan bersama muka. Bantangan suara emasnya. Sebentar ya, Mas. Ini seluruhnya yang mau mengikuti pameran bisa mendapatkan. Ya, Pak Gapa yang ngetek. Ini panggung. Ini mengasmu ya? Yo. Aku bayang nih apa ya sak menurut ternan aku ngono lho. Nyambek am ki ijik ki lho gonamu ki mau. Dintekne seneni Gusti Allah wingko ora bontekne. Dintekne ngontukku kok ora dipangan. Dintekne. Hep. Hep. Emang wis tuku ngombe tenan porong? Wis. Oh iya wis nek wis tuku es teh ya. Ibu-ibu digoyang dong. Yo. Sawernya dong. Masukkan kotak dong. Terima kasih. Semoga sehat selalu ya. Bisa berjumpa lagi di Pasar Pundensari. Yeah.
Tak nyanyi mas, aku mas. Ben. Salah, salah, salah. Jajar, barbar tuh jajar. Jajar kurang loh pak. Aduh, lah duit kurang enak. Jadi gak gue duit. Gak gue kayu mas deh. Kok jajar ngesai kayu loh gendut sih. Mangewu. Mangewu. Tumben. Berapa jenangnya? Oke lah, oke lah. Kamu cerita ijol nih tau coba aku. Wes ya. Jenang apa iki? Campur koyo buke iki lho. Oke. Karena sini ya Bu kan iki. Mungkin aku ganti entekno ya Dut. Ngono. Bareng potong kula pengen nok. Kan mae. Engko nek lara neh lho, wingko ra mangan. Rike cek kok ping ora api ya. Hah? Kok mam kene. Ya teh ngene apa kok? Mam nek ngono aku. Gak nek ngono. Iya. Ini siapa ini? Ya, kurang. Itu ada kok ngono. Ma, aku gak diutang ya. Utang. Oh, gak masuk apa-apa Mas, gak nek sing jalu to. Gak saya. Kan kurang. Ini yang terakhir oh, mana apa ki kok gede men ki? Iya, iya apa ki kok gede men? Apa ki? Iya ini sama ini? Sana Mbak Cik sana Mbak, ini mari ngobrol ini kayak gini gak apa-apa deh Mbak kenapa apa Pak? Aku diambil gini ya ini baru dibetah mantuk ki dan naik ki belum ini ki? Eh, tak belum? Belum apa-apa Wes karek, habis karek, sopan lo. Apa ne? Weh, eh?